Sugeng Enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Rebo Pon 21 Januari 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer kabaptis. Para adi yuswa, kados pundi nalika nggadhahi senter sae nanging boten murup awit batrainipun dereng wonten. Senadyan wadahipun utuh sae lan ketingal normal nanging boten saged dipun ginakaken awit dereng kaisi daya utawi baterai. Gesangipun tiyang pitados ugi saged kados mekaten. Kita saged ketingal sae saking Jawi ajeg rawuh ing gereja nderek kegiatan pasamuan malah keporok dipun baptis. Nanging punapa gesang kita sampun kaisi lan manut dumateng Sang Roh Suci ingkang dados dayaning gesang kita. Lelakoning para rasul 8 ayat 12. Nanging saiki padha pracaya marang Sang Filipus kang martake Injile kratoning Allah sarta bab asmani Gusti Yesus Kristus tuwin padha kabaptis wong lanang dalasan wong wadon. Tanah Samaria asring dipun anggep asor dening bangsa Yahudi. Nanging ing mriki malah dados papan ingkang nampi Injil kanthi sukabingah dening Filipus. Kadhatiyang ingkang pitados dumateng Gusti Yesus lajeng dipun baptis ngraosaken kabingahan ingkang ageng. Prastawa punika nedahaken bilih baptisan punika bikak margi kagem Sang Roh Suci makarya ing gesangipun tiyang pitados. Baptisan punika boten namung upacara agami kemawon, awit lumantar baptisan punika tiyang pitados dipun temtokaken minangka perangan sariranipun Sang Kristus lan nampi daya saking Sang Roh Suci kangge nglampahi gesang enggal. Simon ingkang wauhipun dados tukang tenung ugi pitados lan kabaptis, nanging pemanggihipun tasih lepat. Piyambakipun nganggep bilih daya saking Roh Suci saged dipun tumbas. Punika dados pepeling kangge kita sedaya bilih baptisan tanpa laku pamratobat lan pangertosan bab Gusti Yesus saged dados pemanggih ingkang lepat. Lumantar baptisan punika Sang Roh Suci mlebet lan makarya wonten ing gesang kita. Para adi yuswa, dinten punika kita dipun engetaken kanggenipun kita ingkang sampun dipun baptis. Punapa gesang kita sampun dipun pimpin, dipun ewahi dening Sang Roh Suci. Baptisan punika sanes wekasan nanging wiwitan Sang Roh Suci tansah nunggil kita, ngewahi tumindak kita, ngiyataken gesang kita, paring kawicaksanan ing salebeting gesang kita. Sumangga kita mikak manah kita supados Sang Roh Suci makarya lan gesang kita saged dados pepadang kangge sesami. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut bilih paduka sampun makarya lan kawula kedah tinarbuka dening paduka. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados Sang Roh Suci paduka makarya matemah sedanipun pikantuk wetahing kesarasan. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Sriati Sutrisno wilayah 8 GKJ Magelang ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang maring kegiatan, paduka ugi ingkang tansah maringi bagas kesarasan. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang udasa mangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken Bapak Suparmin, Ibu Pendeta Gledis, Bapak Irfan Sugianto, Bapak Joko Umboro, Umbowo ing Klitren Yogyakarta, Ibu Bambang HN, lan sawetawis
sederek kawula ingkang dasak mangke nembe wonten ing pemulihan kawula pitados menawi patuko ugi badhe maringi kesarasan ingkang wetasan. Kaudinipun sederek kawula ing GKJ Antv ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah, kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa lan paring berkah. Sederek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otnia Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Borwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sederek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sederek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.